Dimas Tejo Official ini. Apa ya? Dimas Tejo Official. Nah, guys, setelah kita makan-makan di tempatnya Mas Wahid di Wanajaya atau Coffee and Tea Wanajaya. Sekarang kita akan pamitan dengan teman-teman musik, ya, karena Dimas Tejo dan Pak Wahid akan melanjutkan perjalanan untuk channel YouTube Dimas Tejo Official. Kita akan berbagi dengan siapa sih hari ini menurut dengan beliau. Ya. Kira-kira Kita siapa, Engko? Sore hari ini kita akan berbagi dengan Salah satu masyarakat yang ada di wilayah Dusun Banjarharjo 1. Nanti? Banjarharjo 1. Dusun Banjarharjo 1. Ikutin kita dan kita akan menuju ke lokasi langsung bersama Mas Wahid dan Dimas Tejo. Iya, siap. Tetap bersama Kita Wanajaya. Thank you, Bos. Makasih, Bos, semuanya, Bos. Terima kasih. Oke, baik. Kita akan segera meninggalkan tempat ini atau Coffee and Tea Wanajaya. Tapi kita akan tetap bersama beliau. Tonton keseruan kita ataupun liputan apa yang akan kita bahas nanti ataupun akan kita jumpai nanti di video tentunya di channel YouTube Dimas Tejo Tejo Official. Blusuane Dimas Tejo selalu menginspirasi. Ikutin kita. Bisa. Wow, keren, guys. Ya. Oh, ini toh, Pak, untuk homestay-nya. Ini untuk homestay-nya di sini, homestay Wanajaya Bagus juga. Sekali. Ini buat meeting room. Wow, tempatnya luas. Terus dekorasinya tuh sangat klasik sekali. Iya. Jadi ini kalau dulur-dulur kita yang selama ini tinggal di kota, terus kangen dengan suasana kampung, di sini tuh serasa di kampung halaman, guys. Wes ora usah mikir masalah biaya dan bayaran karena ini murah, terjangkau dan memasyarakat untuk istirahat. Betul ya, Pak, ya? Betul. Ya. Gitu. Terus di belakang juga ada tersedia kamar untuk komunal keluarga yang jauh dari sini, pengen berlibur. Aduh, aku bisa pengen cepet-cepet mlebu enggak? Iya. Pengen cepet-cepet mlebu. Assalamualaikum. Sana. Iki tempat duduk iki jadi model-model zaman kuno, guys. Jadi klasik banget, guys. Ya, memang kita ngambil konsep untuk kembali ke masa dulu. Pak, yang sini ini untuk pertemuan, ruang pertemuan Iya, yang ini. ruang pertemuan. Tuh, nek misalnya pengen tidur di sini di mana, Di Pak? belakang. Belakang Iya, ada. monggo. Kita ke belakang dulu. Kita antar ke belakang. Ya. Inilah kita tunjukkan ini untuk kamarnya di homestay Wanajaya. Mari, silakan. Enak, udaranya segar terus. Masuk, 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 masuk. Sini. Tuh, fasilitasnya itu sangat komplit sekali. Jadi ada kamar mandi. Kamar mandinya luas. Tuh, luas sekali kan? Wow. Mau pup di sini nggak bisa tuh. Mau mandi, mau mandi. Halo, apa kabarnya? Halo, tuh kan komplit kan? Iya. Keren ya Allah. Kita sekarang ke ruang tidur, guys. Nah, ini ruang tidurnya. Jadi tinggal bersantai dan ini tuh ada apa ya? Aroma-aroma aromaterapi khas banget, klasik banget tuh. Ini untuk tidur, untuk tamu. Kalau mau nambah extra bed juga bisa untuk kapasitas. Tuh, jadi apabila membawa rombongan ke sini, ini satu kamar bisa 6 orang. Iya. 6 sampai 7 orang. Tapi harus nambah extra bed ya, Pak, ya. Extra bed, iya. Nah, gitu, tinggal nambah extra bed itu 6 orang sampai 7 orang bisa. Terus misalnya pengen ngerebus air dan segalanya ada tadi siapin alat-alatnya. Terus ya inilah Anda kita tunggu untuk datang ke Homestay Wanajaya. Homestay Wanajaya. Dijamin enak, dijamin mantap, ora kuciwa, rasa bersahabat. Pokoknya Homestay Wanajaya TOP BGT. Many months later. Wow, dengan perjalanan panjang dan sempit-sempit menggoda, hahaha. Kita sudah sampai di tempat yang kita tuju di daerah Banjarharjo 1 Munduk Dlingo. Mas, mas, halo kameramenku, mukanya di sini kok malah ngisor sing disyuting. Oh, ngerti aku. Jenengan ngerti toh, mergo celanaku baru toh. Nah, ini celanaku baru dan Anda pasti kepingin. Inilah yang dinamakan celana kargo. Tuh, masih ada tempelannya, berarti baru. Nah, celana kargo ini merupakan celana yang enak, asik buat traveling, guys. Ya, sangat nyaman sekali. Belinya di mana sih? Nih, belinya di sini nih, di Alien Hard Worker Indonesia. Kalau Anda pengen, beli aja di sana. Instagramnya apa sih, Mas Tejo? Di bawah ini. Makasih ya. Yuk, sekarang kita bersama Pak Wahid. Kita akan menuju ke tempat Rumahnya Mbah Juminten. Mbah Juminten. Nah, dia seorang nenek-nenek yang sudah tua. Beliau hidup sendirian tanpa ada saudara, anak, ataupun suami. Dan jalan menuju ke tempat Mbah Juminten pun penuh dengan perjuangan karena kita harus menerobos hutan, munggah gunung, medun jurang. Tapi ya asiknya di sini. Blusukane di Mas Tejo tuh asiknya nang kene iki, guys. Dan ini kebetulan kan lagi habis turun hujan, Hujan. Alias bar udan, jadi memang sedikit-sedikit agak apa ya? Gak isin, gak isin, gak isin. Wah, ngopo, Mas? Agak licin. Inilah mungkin karena aku pakai kacamata, guys, jadi belereng ya, guys, ya. Nggak apa-apa, perjuangan. Oh, tapi udah kelihatan tuh rumahnya. Iya, itu rumahnya si Mbah Juminten. Kok ada saka penduduk liane ta, Pak? Nggih, niki perbatasan, Mas. Oh, ya. Oh, niki ta, Pak, daleme. Nggih, niki daleme si Mbah Oh, Juminten. Simbah. Assalamualaikum. Simbahe. Ya Allah, kono perawan ning pinggir dalan ki ngopo ya? Nggih. Kula Mas Tejo. Nggih, kenal to? Salame pundi? Kula playen Playen. Gunung Kidul. Nggih. Nek Niki kali Pak niki pirsa mboten? Sapa? Pak Duko Waris iku. Pak Duko sapa? Wahid. Pak Wahid. Sakit. Nggih, saya kenal. Niki Mas Tejo sik sering ten TV. Nggih. Oh, Simbah pun sering ten TV, beratus. niki. Pun. Alah ayune, ya ampun, ya ampun. Lah, enten dalem mriki karo sapa, Mbah? Hah? Enten dalem mriki karo sapa? Namung ki Mbak, mboten duwe rencang. Lah, anake do nang ngendi? Mboten duwe bojo, mboten duwe anak, anake do mati. Ah, Duwe anak sitok pun mati, duwe bojone mati. Ipun. Anu, Kena wong ki Mbak. Gerah mbiyen. Si Mbah lanang gerah, sakit. Sakit, taune sakit besar napa-napa niku. Pun cukup. Gek putrane le meninggal niku wis gedhe apa? Pun 6 tahun. Umur 6 tahun. Nggih. Umur 6 tahun putrane. Gek bibar niku si Mbah wis ora nikah meneh. Boten turun niku, aku boten turun niku. Bapak menyang mriki. Lah ngopo kok si Mbah ora nikah meneh mergo ngopo? Wes repot. Lah, mbiyen kan isih enom Mbah Kakung meninggal. Mbah Kakung niku mati. Lah nggih, pas mati kan si Mbah isih enom, Mbah Wedok. Nggih. Kok Mbah Wedok mboten nikah meleh? Boten. Pun. Mboten purun. Pun pira rasane wong dibojo. Nek niki malah Om Tejo malah dereng nate. Bapak dereng. Dereng, Mbah. Napa kalih kula mawon? Ah, boten. Itu, guys, apa ya? Mungkin ini wujud ungkapan kesetiaan. Jadi perbedaannya bukan berarti menjelekan ya, tapi perbedaannya uripe orang zaman dulu sama anak zaman now itu bedanya di sini. Mungkin kalau dulu itu duwe bojo pisan, pisah, terus itu jarang yang istilahnya nikah lagi. Kalau punya anak yang mendingan membesarkan anaknya. Kalau istilahnya suruh nikah lagi itu kayaknya mikir dua kali karena mungkin itu wujud kesetiaan kepada suami. Kepada suami. Jadi memang mengabdikan jiwa raganya untuk satu orang saja sampai akhir hayat. Salah satu contohnya adalah Simbah Juminten. Mbah Juminten ini. Mbah Juminten. Itu mungkin kalau anak-anak sekarang ini ya kebanyakan kadang masih sehat aja, kadang ada yang pisah lah, ada yang tidak bisa langgeng gitu. Tapi mungkin ini adalah inspirasi yang bisa kita contoh. Simbah ini memang sengaja mengabdikan dirinya hanya untuk almarhum suaminya, bahkan anak yang sudah meninggal pun beliau sudah ikhlas karena memang jalan dari Allah harus begitu. Nah, Mbah, nuwun sewu, Nggih. gek jenengan ning kene urip dhewe. Nggih. Gitu, dan iki kula le sowan mriki kebetulan kalih Pak Dukuh. Nggih. Pak Dukuh, Pak Wahid. Nggih. Niku mung pengen tuwi kesehatane Simbah. Nggih. Alhamdulillah. Eh, Simbah umure wis piro saiki? Waduh, ngerti. Nah, terus sing nggo dahar misale maem utawa nggo jajan sabun utawa ngoten niku sing maringi sapa? Nggih, tiang-tiang niku nek sing 12, nek sing 12 dimaringi Pak Dukuh niku nggih maringi. Alhamdulillah rabbil alamin. Tepuk tangannya buat Pak Dukuh. Ya Allah, ternyata Pak Dukuh ini masih muda dan sangat perhatian sekali dengan warga masyarakatnya. Nah, tentunya ini mungkin dibantu menyampaikan ya. Jadi bukan berarti Pak Dukuh ini pilih-pilih. Jadi yang namanya momong warga okeh, momong masyarakat okeh itu memang harus jeli. Jeli cara istilahnya melihat sikon mana yang harus didahulukan. Jadi mungkin yang lainnya, nah, istilahnya belum mendapatkan sentuhan apapun dari pemerintah, ya mohon maaf. Mungkin beda waktu atau lain waktu bisa terjangkau oleh masyarakat, oleh Pak pemerintah. Nah, salah satu contoh Simbah ini bukan berarti Pak Dukuh pilih-pilih, tapi ini mungkin kebetulan sekali karena Mas Tejo pengen berkunjung ke sini, terus Pak Dukuh saya ajak barengan, jadi tanpa info beliau saya juga tidak tahu kalau di sini ada seorang Simbah sing sendirian begini. Matur nuwun kalih Pak Dukuh, matur nuwun Pak Dukuh gitu. Matur nuwun, Pak Nggih, Dukuh. Sami-sami, Mbak. Nggih, jadi selama ini Pak Dukuh nggatekke Simbah, dongake Pak Wahid ben panjang umur karo rezeki. Napa sing tidak terus ana. Amin, amin. Amin. Terus nuwun sewu, Mbah, Nggih. Anak putu sing do maringi Simbah niku istilahipun rutin ajek apa ya gur kala mangsa, Mbah? Kula masa kena pandang kepanggih napa-napa niku nek sing welas niku nggih nyukani, nek boten sing welas boten nyukani. Simbah masak dhewe? Nggih. Isih iso masak? Saged. Masak nek saged anu, saged golek. Nek boten golek boten tak mbok sedina boten. Dina niku boten tau nedhi lho. Nek anu Astagfirullah. Nek boten duwe. Anu, Pernah Simbah niku mboten sedina mboten dahar? Boten, nggih sae, Pak. Nate sedina Pun mboten tahu. Nate dalan nate poso niku kok dina-dina. Nek poso niku dina-dina boten. Tuh, guys. Mungkin prihatinnya orang dulu itu memang bisa dicontoh ya, guys. Jadi prihatinnya urip. Mbah. Di kadang nek eneng sing belas kasihan ngasih yo alhamdulillah, gini ora yo Simbah tetep bersyukur, sing penting paringi sehat ya, Mbah. Nggih. Nggih, saiso-isone ndongake bojo karo Nggih. anake muga-muga diparingi surgane Gusti Allah nggih. Nggih. Amin ya Allah nggih. Terus Simbah biasanya kegiatane ngopo? Nggo ngisi kegiatan sama mantu. Mawon. Golek apa? Kados Woh. Nggih, woh maoni. Woh maoni. Woh maoni. Gerobak niku lho, Mas. Kayak niku hasilnya dinapake? Dicade. Sekilo niku nang 2.500. Tak kancane golek yo, golek mawah maoni, tak kancane Mas Tejo. Mlaku sik kuat to? Tasih. Nggo coba. Awi. Monggo. Hele, mlaku gagah banget loh, guys. Aku boyok loro Simbah kan langsung. Nggih. Astagfirullah ya Allah. Mbah, aja banter-banter lho, malah banter jenengan lho, Mbah, kalih kula. Iki wae udah. Oh ya Allah Akbar. Kok sik, Mbah, kok sik, Mbah. Kok sik, Mbah, sik, Mbah, sik, Mbah. Tuh guys, tuh guys. Sik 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 ya Allah, sik sik, Mbah, sik, Mbah. Nah, niki woh mau nih. Mau nih. Iki, ini. Wah, mau nih seperti ini, guys, Mbah ini. Ngoten niku lho. Astagfirullahaladzim, ya Allah sih, Mbah. Ini lho. Lho, lah niki lho. Boten keten iki. Lho. Mbah, niki sing adol piro, Mbah, sekilo? Sekilo. Piro regane sekilo ki? 2.500. 2000, 2.500 itu 2000. Lah mboten mesti. Ami, wi. Eh. Angge. Simbah kawit tahun piro lek golek woh mawon kaya ngene iki? Nun, Lek golek woh mawon ngene kawit tahun piro? Tahun 14 5. 14 nih. Tahun 14 5 lho. Ya Allah. Terus simbah ki nek sedina cok entuk pirang kilo? Entuk 5 kilo. Lho, lho, ngaten niku, Mas, Mas. Saya wi. Iki, niki. Kan jeglukan karo. Ah, gembleng. Lah, simbah kudune madhep rono, aja madhep rene, malah gemblingan. Ini apa ya? Mengambilin seperti ini perlu ketajaman mata, guys. Karena apa? Ini apa ya, samar karo karo sampah-sampah di sini itu, jadi karo godong-godong ini iki anu samar banget, jadi nggak kelihatan gitu loh. Kok si Mbah ya, kok Mbah kok ya isih awas banget milih ndi. Tasih. Nuwun sewu, Mbah, arep takon. Muga-muga tasih awas. Nggih, amit sewu, ajeng takon. Selama ngambilin utawa njukuki ngene iki pernah ra kleru demok telek ngono? Mboten. Terus Mbah ternyata, wow, pandangan matanya sih seger tenan si Mbah ini. Astagfirullahaladzim, ya Allah. Untuk semene lho, guys. Pun, pun. Oh, nah ya, yo mlaku yo yo mlaku rene nggih. Astagfirullahaladzim, si Mbah kegiatane si Mbah. Aja ninggal to, Mbah, lah kowe iki kebanteran mlaku ki. Mbah. Mbah. Astagfirullahaladzim. Napa? Napa sih? Nggih, alhamdulillah. Napa Malah sih ngapa? Nggih. Iki wong dikon iki no. Mengke riyen. Oh, dhisik. Mau wis maem urung? Lah pun panis niku lho. Panas yang panas. Boyoke panas. Panas, panas. Tuh. Panas, Pak, panas. Nggih, mboten napa-napa, alhamdulillah. Lho, lho, Pak, Pak ini lho. Iki lho, lho. Ini per kilonya dijual didol 2.500. 2.500. 2.500. Terus biasanya duitnya tinggal ngopo, Mbok? Tinggal tuku lombok, tempe, boto, gendis. Oh, pepaan. Napa-napa, napa sing enak. Simbah, Iya. Simbah pernah sakit nggak? Tahu loro ora? Boten, boten tak Alhamdulillah kenging sehat. lara. Nggih. Alhamdulillah sehat Tak terus. kenging lara, Pak, kula niku. Oke. Nek niki tak tuku lah ora? Asal, tapi Pak tuku. Tukune ya. Nggih. Nek misalnya dituku Mas Tejo duitnya nggo ngopo? Enggak, mak tuku iwak. Isih tedas sih, Pak. Wah, jaga banget. Iwak apa? Iwak ayam pitik. Ayam sapi. Nah, ayam ya ayam, sapi ya sapi. Iki dituku Mas Tejo ya. Nggih. Oleh ya. Sal. Ya. Ya, tak tuku 20.000 ya. Ya, Ya, lagi pirang kilo? setengah kilo. Berarti gur piro? Kudune gur 1000. Gur 1750 kudune. Nek misale 2 kilo, jare mau sekilo gur 2.500. Ah, nggih. Tak tukune ya. Nggih. Ya sik. Nang golek sanguku sik. Ikhlas ya. Nggih. Ya, kita tuku 20.000. Nggih, matur nuwun. Piro kuwi? Jadi 20.000 mau juluke. Nggih. Berarti nek ngertos ngeten iki tesih mat nggih, Mbah. Tasih mat niki 200. Oh. Tasih mat to niki. Iki tak tuku ya. Nggih. Nggih, terus adol ku nang endi aku? Kesane. Lah kepiye to iki? Aku ora ngerti adol mbah kowe nang endi. Ini tak beli 200.000, guys. Padahal jarine sekilo 2,5. Moga-moga barokah nggo simbah. Nggih. Niki kula le dugi mriki pokoke namung kula nuwun kalih simbah, moga-moga simbah paringi sehat, panjang umur. Lho, entuk tambahan saka Pak Dukuh. Matur nuwun, Pak Dukuh. Nggih, sami-sami. Terima kasih. Oke, sini, Mas. Nggih, niki enten oleh-oleh sithik, enten oleh-oleh sithik. Nah, niki Mas Tejo niku biasanya nek mlaku-mlaku, nek dolan-dolan niku cok entuk titipan saking dulur-dulur sing anu, sing maringi rezeki. Nggih, tak gawake kene. Gak Tak apusi ra oke. Oke, nggih. Aku sih ra gelem. Nggih pun. Niki tinggi simbah, engko tinggo wedangan. Niki titipan saking Transhome Yogyakarta. Nggih, niki Transhome Yogyakarta niku merupakan rumah malahan, supermarket bahan bangunan. Niki nggih, kalih niki nggih, Mbah, nggih. Kok dimasak dhewe karo simbah ya. Nggih. Nggih, muga-muga barokah. Simbah ngendika ngaten teng kamera niku. Matur nuwun. Matur nuwun. Transhome, lenggah mawon, lenggah mawon. Nuwun. Matur nuwun. Transhome. Pak Hum. Tran. Tran. Matur nuwun, Pak Hum. Matur nuwun di rumah Tejo. Matur nuwun. Tran Rang. Home. Home. Muga-muga Muga-muga oke rezekine. Oke rezekine. Oke rezekine. Pak Duko Wahid. Pak Duko Wahid. Matur nuwun. Matur nuwun. Wanajaya. Jaya. Wanajaya. Wanajaya. Laris terus. Laris terus. Nggih, terus timbang ngendika. Timbang ngendika. Aja lali Aja lali. nonton Nonton. nonton Nonton. channel Channel. Channel kok channel. Baleni, aja lali Aja lali. nonton Nonton. channel Tenuk. channel Channel. Channel Channel. YouTube YouTube. Dimas Tejo Dimas Tejo. Official. Official. Ya. Official. Apa sih? Gini, jempolnya ngene jempolnya. Yes. Ih. Nggih, matur nuwun ya, Mbah. Simbah tak hibur ini pokoknya gojekan ben Simbah, Simbah ora entuk sedih. Boten. Nek sedih marai sakit. Tapi jenengan muga-muga panjang umur sehat, terus iso golek woh maoni terus, terus insyaallah dadi rezekine Simbah. Nek eneng sing maringi matur nuwun, gene ora apa-apa, rasah nggersula. Gusti Allah tuh Maha Pirsa. Rezeki wis enek sing ngatur. Nggih, semangat Gus Simbah. Nggih. Semangat nggih. Nggih. Ngene Mbah Juminten. Ya, oke. Terima kasih, pemirsa. Demikian Dimas Tejo dan Transhome Yogyakarta, juga Pak Wahid, Pak Dukuh dari dusun Banjarharjo 1. Banjarharjo 1. 1. Nggih, ngaturaken matur nuwun udah selalu bersama kita. Pokoke jadi nek liputan di Mate Joko ora iso sedih. Soalnya lucu-lucu narasumber nggih, Bang, nggih. Nggih, jadi kita undur diri, terima kasih. Tonton terus channel ini yang pasti semoga tayangan-tayangan ini tetap mengedukasi, menginspirasi dan kita ajak semua untuk berbagi. Terima kasih titipan rezekinya. Oh ya, salam juga buat Mbak Mukaromah yang di Semarang ya. Terima kasih titipan rezekinya juga, Mbakku. Semoga bermanfaat ya. Aduh kok matur nuwun. Ya, matur nuwun. Sampai ketemu lagi di channel YouTube Dimas Dimas Tejo Tejo Official. Tetap mengedukasi, menginspirasi dan semangat berbagi. Saya Dimas Tejo dan Pak Duko Wahid undur diri. Terima kasih dan salam inspirasi. Ya, bubuk yang ini. Ya, bubuk yang ini. Sebelah nggo ngopo, Mbah? Nggo sebelah nggo ngopo? Nggo kamar. Coba, coba, mriki mriki. Coba. Nggih. Oh, terus Simbah nek mandi nang kene iki nek adus. Nggih. Wong rekoso ora kula nimba. Iku pun rekoso. Tapi isih kuat ra nek nimba. Padha ning sing rekoso, Mbak, nek kula niku. Coba ya. Monggo, Mbak. Bukake. Nggih. Sekolah ini Mbah Reni, Mbah. Tapi jam isih anu sik. Mbak ya, amin. Pun. Pun Ibu pinggir sik, oke. Dulu tenan, Mbah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Sungguh tenan Mbah iki. Astagfirullahaladzim. Keprong tenan ya, Pak ya. Lho ta, Mas? Dulu banget. Diambil dalam, guys. Diambil dulu. Ya. Oh, ya ding. Resiko. Mangga tuan rumah. Ya Allah, Simbah. Mbah, lah nek misale ora nang sing nembak, nek Simbah kesel kepiye? Sing nembak sapa? Oh, nek kesel iki. Nggih, lenggah. Oh. Oke, dulur-dulurku kabeh, ojo kelalen, jangan lupa selalu tonton terus, saksikan terus video-video yang menginspirasi dan mengedukasi tentunya di Blusukane Dimas Tejo. Hanya di channel YouTube Dimas Tejo Official. Terima kasih dulur-dulurku, matur suwun.